Sumbang surung kanggo Partai Golkar ana ing Kabupaten Madiun ya Nok. Ya ya. Iki mau asli karyane Dwi Jalaras Indonesia. Aransemene sing gawe sing asta kendang Mas dosen Sri Eko Widodo. Saire sing gawe aku. Oh, ngono ya, Yang. Ya. Ya, seniman iki kudu berkarya. Dek wingi urung suwi nek ora keliru tanggal 15. Tanggal 15 November kepungkur, heeh. Kuwi aku wayangan ana ing Kabupaten Bojonegoro. Oh, Bojonegoro. Heeh. Bupatine ya rawuh, wakil bupati ya rawuh. Oh, ngono ah. Ya tak gekne lagu secara spontanitas. Ya, kanggo bupatine. Heeh. Langsung ning Bojonegoro ndek iki bupatine ternyuh, langsung nyawer aku 2 juta. Kuwi ning Bojonegoro, ning kene mbuh aku ora ngerti. Kok mesti ngono kuwi to ora? Wong kuwi dipilih karo Partai Golkar Madiun sing dipangestoni kelawan panjenengane Bapak Haji Wuryanto saha Bapak Wakil Bupati njane Bapak Dr. Purnomo Hadi wis matur nuwun. Wah, wis matur nuwun kok tenan. Nyatane panjenengane ya terbukti. Ya, dadi pilihane kabeh para warga masyarakat ana ing Kabupaten Madiun. Oh, ngono ya. Nek men nanti janji karo aku, ya nalika ketemu ana daleme Abah Kirun. Jadi Bapak Bupati, ya Mas Kangko kok kapan-kapan bayangan ke Madiun. Oh, ngono ya. Nyatane ya bengi iki dipengestoni kelawan panjenengane Bapak Haji Hari Wuryanto. Ya ya, matur sembah nuwun. Nah, apa? Ki ana bintang tamune, ana bintang tamune. Diaturi tindak panggung ya, Nak. Ya, Mas Komet karo Mas Lendro nek ora kleru. Untuk mengocok perut semua warga masyarakat. Oh, ngono ya. Selain itu juga pagelaran Malang hari ini juga perputaran ekonomi juga sangat luar biasa. Oh, ngono ya. Anggone Golkar nanggap wayang kuwi ya menehi rejeki ora mung ning dalang yoga sasindene lan kru. Ning uga menehi rejeki kelawan UMKM sehingga UMKM berjalan sangat luar biasa. Mergo sing pareng rawuh ya pirang-pirang. Oh, ngono ya. Ya wis tak dawuh. Iya ta. Diaturke Mas Komet lawan Mas Slindro. Oh, ngono. Ayo kanca neng dhisik gembira. Anduk, Bro. Pak Joko bilang kenceng, Mbak Pir Sugeng mirsani wonten ing lokasi.